desa. Seperti kali motongnya antara program pemerintah desa, kalau lebih dari ugi, secara ujung pemerintahan, kalau ngatur akan agungi matur-matur, atas nopo, atas program tentang kalau ugi, tim koloni menjadi perangkan-angkan di menikmati realisasi jalanan antara sebagai alon-alon di desa lokasi, kata simpul satu realisasi, kalau ugi pribadi, untuk omongannya, napa ibu mumpuni sanes omongane kawula nggih Bapak Ibu nggih. Terus sedaya kalamatan kawula nyuwun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih. Selanjutnya skores. Kepada para hadirin yang sudah menerima hidangan, dimohon untuk menikmati. Hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila arwahi jami' ahli kubur minal anbiya'i wal mursalin wa khususan ila ruhi Allah yarham almarhumah rabbi haji Muhammad Yusuf bi barakatil firilahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله. بسم الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد حضرات المحترمين والمكرمين para alim, para ulama,
Para asatid asatidah ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhilal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Al-Rahman ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmu nipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Fauzi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'zimi. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Ki Haji Imam Ghazali ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'ati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Syahudin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Tusiman ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati. Dumateng sedaya para Mbah Kiai, para Bapak Kiai, para Ustaz ingkang boten wagen kawula sepat asma karimipun, saestu-estu ingkang tahat kinurmatan ingkang kula pundi-pundi nuninjih ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Layan Sari. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Layan Sari saha Ibu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Gatol Kembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Layan Sari ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng keluarga besar saking Romo Ki Haji Muhammad Yusuf sak zuriyahipun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wabila khos dumateng keluarga besar IPNU IPPNU, keluarga besar Fatayat Nahdlatul Ulama, Muslimat Nahdlatul Ulama wonten ing Klatah Layan Sari, mugi dumateng GP Ansor lan dumateng rekan Banser ingkang kawula banggaken. Muslimin Muslimat Ansorin wal Fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Bakul Trasi, Bakul Tomat, yang belum nikah, yang belum disunat, boten ngirangi rasa hormat sedaya para tamu undangan, para Bapak Haji, Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi aulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yusro, sehingga kita sakit makem paluantan yang meriki majelis, sakit bermuajahah bilwujuh dalam rangka khol yang ke-12 Al-Mahfurlah Allah Yarham Romo Ki Haji Muhammad Yusuf ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, nuwun sewu saderengipun dalem sanjang ingkang makathah-kathah sepindah dumateng Bapak Pengatur Sound System, kula nyuwun suara echo kali efeke dipun icalaken mawon. Kersane nah kados niki mawon malah langkung adem, betul?
bisa jadi utik-utik maning. Pun cukup kados niki mawon. Saking wingking mereka jelas napa mboten? Sebelah kanan ngisor wit gedang jelas. Matur nuwun Pak Son. Pak Son sistem, mugi-mugi son sistemnya tambah laris. Amin. Rezekine murah berkah barokah. Semrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Amin. Sak menika layarham almahfulah Rama Ki Haji Muhammad Yusuf derek rawuh wonten ing menika majelis. Meriksani sak zuriyahipun, sak masyarakatipun guyub rukun menika. Insyaallah menika Rama Ki Haji Muhammad Yusuf wonten ing alam barzah dipun sukani padang jembar kuburipun. Dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken tenggene swarganipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Mergo masyarakat layan sari alhamdulillah sregep ngibadah ngamalaken ilmunipun Rama Ki Haji Muhammad Yusuf. Mudah-mudahan dados wasilah menika Rama Ki Haji Muhammad Yusuf saestu minaringan panggenan ingkang sakeca wonten ing sisinipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Mula ben mboten salah niat sami niat ngosrumiin nggih Bu. Kula derekaken dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu. Ta'alluma. Li'izalatil. Juhali. An-nafsi lillahi ta'ala. Amin Allahumma. Amin. Iku makin niki niat ngaji dalam rangka matos ilmu ngicalaken kebodohan sakjroning pikir sakjroning ati menungso kabeh niati pun karono Gusti Allah. Kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten mriki insyaallah sedaya memala-memala sageta sina ate ketamplek kali kesintir kecemplung kedung kali pengalan keseser ambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu tonoloyo tulak sawan balindalan saumpama ta mriki ana sing sakit muga-muga ilang penyakit e murah tambane. Tari pasre ditamplek incen mampet disari sarem nerem ditunjuk di lombok abang ilang bebek sase tara bakalan doyan dedemi terantulit malampir ramampir nyiplat ratlet grandora condong panaspati ilu ilu rapat damilu semingkir kabeh rawe rawe rantas malang malang putung dongan nevis tuntas pak bangser jaluk diambung sing ngambung ke garwane pak bangser kok nalah ke mumpuni Bu Ibu panas alhamdulillah dipun syukuri niki sedaya nikmatipun Gusti sing penting dados menungso ampun senengin dresula Ibu pirsa ngertos dresula dresula niku basa Jerman basa Indonesia ni dresula niku ngeluh tapi menawi bahasanipun Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a sesungguhnya pada dasarnya manungsa niki makhluk sing senenge ngeluh diparingi panas dresula diparingi udan yang dresula orang diparingi udan karo panas kuning ngarani udan ketek ngilo sembarangan banget menungsa panas penter jawah kabeh nikmati pun Gusti sing sami kepanasan titan menika insya Allah sedaya penyakitipun dipun angkat kalian Gusti Allah yang sampai mengucur keringatnya hari ini kangge ngelong dosa dosanipun kita sedaya Allahumma. Bu Ibu yang namanya anak tenggene Al-Qur'an diwastani zinatun yang artinya perhiasan. Ngendikanipun Gusti Allah tenggene Al-Qur'an pilih al-malu wal banun zinatul hayatid dunya yang namanya harta benda yang namanya anak niku perhiasan teng alam dunya. Mula sing jenenge tiyang sepuh meriksani anake sehat mawon rasane seneng betul nopo malih bareng ditinggal tiang sepuh meriksani anake podo rukun podo ahli ngibadah
salate ra ketinggalan rukun karo tiang sanes raose bunga. Leres, Bu. Luwih-luwih duwe anak pitu wingi bathe Idul Fitri kumpul kabeh. Anak barep aweh 2.500.000. Biyonge iki ngana 2.500.000 nggo tuku kinang. Rambuti nampak nih karo nelangsa. Masya Allah anak lanang. Kianggir 2.500.000 kan gotuku kinang. Keule 2.5 trek. Kianggir kinang ngasih 2.5 trek. Ya Allah. Ndoer gerambe. Atur nuwun ya anak lanang. Muka-muka cinta cikna barokah uripmu. Salih-salihah anak keturunan ku alohuma. Amin. Nomor kali awe 2.000.000. Nomor telu awe 2.000.000. Bocah pitu awe 2.000.000 nan kabeh total 14.500.000. Akhirnya mbah kakung karitakon karo mbah putri. Beyonga. Tenang ket mau nangis bae nang apa? Kenene cita karena mumpungan nak kaki pada nang uma. Ya Allah kaki ne. Nyemoran langsa keprimen. Kehana kedewat pengertian bocah pitawe 14.500.000. Mulai nyum nelangsa. Komawin bien kone kawe mumpitu. Gone kawe 15. Ki mesti pen pacar 35 juta kaki. Ya yuyu si ki kawe maning apa? Kawe maning wong kebus melengkung kaya gue pengarep kawe maning. Tapi ya jarang buan anak pengertian kados niku. Boro-boro batawe 2.000.000. Bapak ibu niwi sepuh malah si titi-titi putu. Ya bener anak pada lunga merantau. Angger bata ya bali. Alhamdulillah sarung kaca duduk karo mukena. Ya ngamplop-ngamplop isi 200.000. Alhamdulillah. Bone ngamplop 200.000. Putu papat dikawakabe. Kiriran kaki ini nyamoni putu nih seket jodohnya balik modal. Kiriran anak pada balik perantuan kebangetan. Gedang mentah digawa kedewel anak belem anak laba anak beras ayam seuduk-uduknya orang ketinggalan barang anak pada balik perantuan mbah kakung takon maning karo mbah putri biyong eh jangan nangis maning nang apa ingin eh cita karena mumpung anak wis pada balik ya Allah kaki nih nyumuran langsa keprimen lagi ngucap syukur alhamdulillah kaya rampok wis pada minggah. Kawan tenang sing jenenge tiang sepuh. Ning saniki terjadi terkadang kalau orang tua kaya anak jadi raja, tapi giliran anak yang kaya orang tua jadi pembantunya. Padahal sing jenenge wong tua. Wong tua siji pisang rumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti pisang rumat wong tua siji, betul? Wong tua siji ngrumat anak wolu dadi wong kabeh. Langka sing dadi cempe. Ing marang anak gedhe ya bubar kabeh. Anak sukses wong tua kebagiane mung cerita. Marang anak bisa dadi lurah, dadi tentara, dadi polisi, dadi pegawai, dadi guru.
Wong tua kebagiannya mau cerita, penuh ditakoni nang tanggane. Mbah, anak sing paling gede saiki nang ngendi? Alhamdulillah, Kang. Anake nyong telu sukses kabeh. Barepe nyong sing nang layan sari. Alhamdulillah, bisa makmur dadi lurah. Dadi lurah. Sapa sih Mbah lakae si Mustoni? Sapa tak kubrok kemustari anak balokku kae kakak cilik diomongi manut ajine pinter sekolah bener alhamdulillah bisa ngomong wong pirang-pirang nelayan sari bare penyong ke si Mustoni kamar loro sinang Jakarta ingin sampai kirim 3,500,000 mereka sinang Jakarta jadi bos rongsok pada-pada rongsok wanganu bose malah bisa lu ngakati enu gara-gara rongsok nomor 3 sinang Medan ragilan nyong jadi sentara lah ya wong anggeris tuh anak kaya kue kok ngomong orang genah rasanya rakaru-karuan wong nyumpun ikut nirok natok bagian boleh kenceng karena pemalis sing tua temenanan kulani pantes teng Al-Quran dijelaskan wa man nu'amirhu nunakkisu fil khalqi barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Sebab napa? Nikilah tiang sepuh sing ditenteni tiang sepuh sanes duwite anak. Sing ditunggu-tunggu wong tuwa sanes banda dunyane anak. Tapi sing ditunggu tiang sepuh dongane bocah saling-salinga sampai malaikat Jibril antuken donga ra pantes masuk swarga. Wong esih duwe wong tuwa tapi ra gelem bekti mboten saged mulyakaken tiang sepuh ra pantes masuk swarga. Lha kenapa? Tenggene Nahdiyin anggere malam Jumat par pas bar adan pasti bar adan iki wonten puji-pujian. Dino malam Jumat ahli kubur tilik omah nyuwun diparingi wacan Quran sakalimah ora diparingi ngusap dodom brebes mili mulai nyang kuburan kudung tangan tetangisan Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Dino malam Jumat ahli kubur tele ngomah nyuwun diparingi wacan Quran sakalimah ora diparingi ngusap dodom brebes mili mulai nyang kuburan kudung tangan tetangisan dirfa Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad
Salu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Mulan langsa wong tua ketika putra putrine bukan nyandongakaken tiang sepuh tapi malah pada ribut rebutan warisan. Tiang mriki wonten sing kados niku? Kathah. Wong iki mangkat. Ana kejadian tiang sepuh nembe dibeto teng makom. Ternyata anak pada ribut rebutan warisan. Alhamdulillah Pak Kayim terus rawuh ngelingakan, Kang yu wis pada gede tua rapatut. Dadi wong tuwa kena nggo contoh karo anak putu. Lah tiyang sepuh nembe digawa nang makom, lho kok malah pada ribut rebutan warisan. Ayo saiki nggawa Qur'ane, digawa buku Yasine. Mumpung makome tiyang sepuh tesi teles, ayo didongakno. Mudah-mudahan wong tuwa njenengan diparingi husnul khotimah. Mangkatlah niku gelem manut gawa buku Yasin. Ning lupute karena dari sejak kecil ora padha ngaji, bareng maca Yasin sing diwaca huruf Latine. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Azim. Sing pinter lho monine ya Asin, ya Asin. Gara-gara kawit alit boten dididik karo agama. Maka kepingin gadai putra-putri ingkang qurrata ayun, maka tiang sepuh rumin ingkang memberikan contoh, memberikan teladan. Maka ternyata sing arane tiang sepuh leres-leres didik putra. Sampai tiang sepuh nyambut gawe sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah, meme geger adus kerenget banting tulang setengah mati. Karena estu-estu kepingin gadai putra-putri solih-solihah. Hanya donga anak solih-solihah ingkang sakit merewangi tiang sepuh tengah alam barzah. Bu, kula badhe tanglet kali jenengan. Tiap bakto sholat ditambah malam Jumat yo Yasin yo tahlilan. Kinten-kinten doa yang kita panjatkan tekan ngalam kubur nopo mboten. Kok senyumnya kurang yakin. Ulangi sepindah malih. Setiap bakto sholat kita kintu doa. Ditambah yo malam Jumat yo Yasinan yo tahlilan kira-kira doane kula panjenengan sedaya dugi ngalam kubur napa mboten? Yo jelas dugi. Contoh kados niki. Putrane Pak Lurah saweg nyantren ta'alu mondok tenggene Jawa Timur. Ternyata putrane Pak Lurah teng Jawa Timur ketelasan sangu. Nyuwun dikirim arto. Ning berhubung Pak Lurah saweg tugas status kepala desa teng Layan Sari, maka akhirnya Pak Lurah mundut jalan pintas gini kuartone ditransfer lewat ATM. Artone Pak Lurah jelas dugi teng Jawa Timur syarate Pak Lurah kagungan nomor rekening. Putane Pak Lurah sing teng Jawa Timur nggih kadah nomor rekening. Niku arto mboten mungkin kesasar kalau nomor rekeningnya pas dan cocok. Niku gambaran sederhana. Sami kali kita sing teng alam dunya, sami ndongaaken para almarhum almarhumah wonten ing alam barzah. Doa kita saged dugi teng alam kubur, syaratnya satu. Sing teng alam dunya gadah nomor rekening, sing teng alam kubur nggih gadah nomor rekening. Lah pertingi ini nomor rekening ini ku anu pinten. Nomor rekeningnya sangat sederhana, jumlahnya 5 digit. Berapa digit bu? 5 digit angkanya 2 4 4 3 4. Sarang-sarang bu, 2 4 4 3 4. Niku nomor rekening. Itu nomor togel. Kalau melarang ketiban sawang karo rangkene, kenang cengelebek sedo kadah. Sing wis menggrek bengek dikira arep mati, ora mati-mati. Tapi bakale mati juga. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ngendikaaken, larane wong dicabut nyawane
rasane ngungkuli isi jeroan weteng dikoyak-koyak duri salam. Rasa sakite ngungkuli weteng digergaji, rasa sakite ngungkuli daging niki dikelupas. Sampai jeneng Nabi dawuh tanggene keterangan hadis, pilih setiap anak Adam yang meninggal dunia pasti ketika dicabut nyawane akan berkeringat tanggene pelipis. Sebab nopo sampai medal keringat rasa wedi jur ngaosaken sakit yang sungguh luar biasa. Ning ada hal yang unik, sebelum menungso dipun cabut nyawane, ning ternyata ono gambaran saben menungso lahir teng alam dunya mesti tangane gegem. Laras bu? Wonten sing ngendikaaken bayi lahir tangane gegem, lagi gegem rahasianipun Gusti Allah. Tapi wonten riwayat menceritakan bahwa bayi lahir tangane gegem karena saben menungso urip teng alam dunya kepingine dadi penguasa, kepingine nguasani alam jagat raya. Lahir teng alam dunya orang ngerti apa-apa, bareng urip teng alam dunya kepingin ngerti segalane. Orang lahir teng alam dunya niki orang gawa apa-apa, bareng urip teng alam dunya kepingin duweni segalane. Bukti nyata, wis de motor siji kepen de motor loro, wis de motor loro kepen de mobil, wis de mobil kepen sing luwih mewah. Wis de mas siji kepen de maloro, wis de maloro kepen umah sing luwih megah. Wis de bojo siji kepen de bojo loro, wis de bojo loro kepen ngembat bojone tanggane. Wis dadi lurah sepisan kepengin lurah ping pindho, wis ming pindho kari kepengin ming telu. Pak lurah pun pintan periode, Pak lurah. Nambe satunggal. Rencana badhe pintan periode. Senyumnya mencurigakan. Menungsa niki kepingine dadi penguasa, ning bareng apa-apa sampun dikuasani teng alam dunya, ning bareng menungsa sedo tangane megar. Leres nggih, Bu? Niki bapak-bapak yang sering meniteni, mendengari. Pokoke niku lah bapak-bapak sing pasti sering memahami nek lagi ngadusi mayit perhatikan rata-rata mayit mesti tangane megar. Kenapa mboten gegem? Selenggar mayit tangane gegem sing ngadusi bingung. Lagi mayit arep didusi malah ngajak ribut. Padahal jenenge wong mati ngrasakaken sewu lara dadi siji wong angger ngempet lara biasane tangane gegem. Mula menawi jenengan teng rumah sakit disuntik njur dipundhut darahe pasti perawate ngendika supaya jempole ditekuk teng tengah driji sakawan iki gegem jempol. Untuk apa? Ngimbangi rasa sakit ben ora pati krasa lara. Wong ngempet lara refleks tangane gegem, tapi kenapa mayit kok tangane megar? Nikilah isyarah saking Gusti Allah bahwa apa-apa sing sampun dikuasani teng alam dunya bareng sedo boten nonten sing dibeto. Umah mewah dunya blarah-blarah, ambas sawah bojo ayu bojo semok semok tenok tenok montok montok molek molek ini pakai olah kuber. Bocah ayu umah mewah dunya melarang-larang beten nonton sing tiba-tiba pejah. Yang dibawa hanya amalan kita waktu kita hidup di dunia ini. Maka ternyata jenabi dawakan tengkini hadis bahwa setiap anak Adam dipundhut nyawane akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane ngibadah dipundhute karo ngibadah, ning sing biasane maksiat matine karo maksiat. Tanggane kula wingi nembe kejadian. Piyambake ahli salat berjamaah dan dipundhut nyawane ketika lagi salat subuh berjamaah. Piyambake wekdal lagi sujud mboten menyat-menyat. Sampai tahiyat akhir nggih tetep mboten menyat, ternyata dipundhute ketika sedang sujud di dalam salat subuhnya. Aku mikir, ya Allah, kok gawe iri temen. Beruntung sangat niki dipundhut nyawane pas lagi ngibadah kali Gusti Allah. Maka sing biasane
ahli ibadah dipundute ya karo ibadah, sing biasane maca selawat dipundute karo maca selawat, sing biasane zikir dipundute karo zikir, sing seneng maca Quran dipundute karo tadarus Quran, sing biasane ceramah matine karo bisa nawar sih aja gugupan siki. Anu urung bojo. Eman-eman. Aku prewar kulit bojo wong. Dina-dina kembulannya kerong tua-tua. Niki nama jenang ketemune ya tua-tua. Saniki telayan sari ketemune ya tua-tua. Mukum bengi ngaji nang Sidareja mesti ya ketemune wong tua-tua. Mulane nyong kuatir, jangan-jangan ngesuk bojoku juga. Sing tak pilih untuk sing tua, tapi sing dewasa, gede, dawa, rosa. Ini jenengan guyu maksudnya apa? Ajak gugupan salah paham. Anu-anu maksudnya gede, dawa, rosa, gede, sing tak pilih, gede ngilmune. Ini bisa ngomong nyong sih. Dawa sing dawa sabare, rosa sing rosa ngibadae, gitu maksudnya aku. Ibu-ibu tekan dalam ditakuni. Bu ngaji karo mumpun nuli apa? Gede dawa rosa. Babake nyaut aku banget. Dewasa tidak diukur dari umur, tidak dinilai dari perangai. Mulan jinabi dawuh, innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suarikum walakin yanzuru ila kulubikum wa akmalikum. Allah mboten mriksani menungso saking derajat pangkat bentuk rupa banda dunyane, ning Gusti Allah mriksani menungso saking hati nurani lan amal ngibadahe. Semanten iki wong bebojonan, wong suami istri orang memandang warna kulit, tapi memandang warna duit. Wong Papua ireng, wong Jawa nggih ireng. Ning irenge wong Papua, irenge wong Jawa, tidak jadi jaminan besok masuk swarga atau neraka. Sing ireng aja pada cilik ngati. Siti Hajar karo nomor kalihipun Nabi Ibrahim alaihi salam dari suku Afrika, irenge luar biasa. Tapi jangan salah, dipilih oleh Siti Saroh bojo pertama, sampai Siti Saroh memilih Siti Hajar dijadikan istri kedua untuk Nabi Ibrahim alaihi salam, karena bukan warna kulit yang jadi jaminan masuk surga atau neraka, tapi dari hati, akhlak lan ibadah itu mateng Gusti Allah. Wong Papua ireng, wong Jawa nggih ireng. Ning irenge wong Papua, irenge wong Jawa, mari kita saling guyub rukun. Apa malih teng jaman sing kados niki Indonesia manten berturunnya masalah keguyub rukunan. Maka kita wajib saling menghormati. Beda pilihan itu hal wajar. Beda prinsip yora papa. Jenenge manungsa. Lagi kelapa setundun non beda-beda sipate. Kelapa setundun boten kembar kabeh. Dan sing kelapa dari, kelapa kiring, kelapa opior, kelapa gabuk, kelapa jomblo, para maning kelapa ngerbudeng. Mampune. Niku kelapa. Tanggal niku lawingi wonten. Sing lanang milih Jokowi, sing wadon milih Prabowo. Pada-pada sing lanang Jokowi, sing wadone Prabowo, tapi wingi sing wadon meteng maning. Timbareng anake lahir perpaduan antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo. Beda prinsip itu hal wajar. Namanya hak prerogatif. Indonesia ada 742 bahasa yang berbeda. Kula wong royan jenengan piantun gandrung mangu.
kadang ada bahasa yang berbeda. Ngapake tiang Cilacap, ngapake tiang Brebes mawon benten. Satu bulan yang lalu persis, kula diundang tenggene Papua, lo pengajian teng Papua. Jujur mawon sing khawatir bapak biyunge kula mboten ngijinaken kula mangkat teng Papua. Tapi kula sanjang, Pak, niki kula nderek ngalah barokah kelidhane para kiai. Nai panjenengan ridho, mugi-mugi Gusti Allah ridho, kula tak mangkat teng Papua. Walang kula ngaji teng Papua jebule rasane mantan beda. Kalau teng Kalimantan, Sulawesi, Sumatera, paling kula ngaji teng mriko teng bandara sing jemput paling 5-8 mobil kali 1 patwal polisi niku pun cukup. Ning wingi kula ngaji teng Papua nembe medal saking pintu pesawat sing jemput kula polisi nggawa bedil. Pikirane jan terus kobong. Ketok pikir maning si dapur ya. Berarti ke Papua jan lagi genting banget. Pikirane kula begitu. Akhirnya kula mandan mundur selangkah. Ora mundur tak pikir apa nyontak balik bae apa ya. Mumpung isi nang pesawat. Tapi angger balik amplop wis ditransfer separuh. Akhirnya kula ngaji teng Papua mangga nekat. Lah kula ngisi pengajian 3 lokasi teng mriko, pagi, sore dan malam. Tapi malamnya digagalkan karena Pak Kapolresnya enggak kasih izin karena mandan genting teng lokasi pengajian. Terus akhirnya hanya terrealisasi pagi dan sorenya saja. Ning saderenge kula ngaji mon kula tanglet turmin kali Pak Polisi mriko. Apa bahasa yang tidak boleh diucap di tanah Papua? Pak Polisi ngendika, dua kata yang tidak boleh diucap di tanah Papua, apalagi orang Jawa yang ngucap. Kalau wong Jawa sampai ngucap dua kata itu, apalagi ngucapnya di tanah Papua, bisa-bisa pulang dari Papua tinggal nama. Nah, kula nggih mantan khawatir, tak pelajari dua kata itu. Bareng tak pikir, dua kata niku sangat biasa diucap di pengajian, karena kita sebagai seorang Islam, dan sangat biasa dalam kehidupan sehari-hari dipun sebut. Ning dua kata itu sangat menyakitkan hati orang Papua kalau orang Jawa yang mengucap. Maka akhirnya saya sangat hati-hati. Bareng kula ngaji teng mriko, asline jane wong Papua ramah-ramah. Kali wong Jawa nggih sae. Nyatane muslim teng mriko walaupun minoritas dan mayoritasnya Nasrani, kita ketika makan wong Kristen mriko sangat menghormati wong muslim. Sampai wajan nggih masak niku dipun pisah karena mereka paham wong muslim mboten makan makanan orang Papua, daging-dagingan yang dimakan oleh orang Papua. Barang kula ngaji teng Papua berampung kula sengaja jalan-jalan ketemu asli suku mereka Papua. Barang kula ketemu kula senyum, mereka nggih balas senyum. Kula manggut, mereka nggih manggut. Sampai kula diajak makan namanya makanan papeda. Asli saking suku Papua dan saya diikut sertakan dalam acara bakar batu. Yen iku proses memasak yang tidak pakai gas LPG, enggak pakai minyak tanah, enggak pakai micin. Cara memasaknya kayu-kayu dibakar njur dadi bamba, sak dure bamba kantun ditekeki watu sak kepel-kepel. Bareng wis watune panas, sak dure watu kantun ditekeki ubi-ubian, butin muntul, sak dure butin muntul kantun sayur-mayurnya. Sak dure sayur yang paling atas adalah daging-dagingannya. Saya bertanya karo wong Papua, kok dagingnya di taruh paling atas, lah mengko kapan matengnya? Lagi kencot-kencot ramangan-mangan. Nyong takon kayak kue, ning wong Papua jawabnya bijaksana secara logis dan filosofis. Logisnya, misalnya dagingnya ditaruh paling atas, fungsinya ketika daging yang di atas dibumboni dengan rempah-rempah, maka akan keluar minyak. Minyak yang bercampur dengan bumbu akan meresap turun ke bawah. Otomatis bumboni karo ubi-ubian lan sayur mayure. Niku logise wong Papua nggone mikir mulane piyanto mereka boten kecampuran modernisasi. Bener-bener mencintai alam. Lah niku secara logis, secara filosofis nyatan Indonesia ya kaya dene bakar batu karepe wong Papua. Sing nang Indonesia manggon teng dhuwur dhewek sinten para pemimpin kita.
para pejabat kita niku fungsinya dadi daging nang Indonesia. Nek daging-dagingannya dibumboni dengan takaran yang pas, paham agama, mencintai masyarakat, peduli dengan sosial, pasti akan keluar minyak. Minyak bercampur dengan bumbu akan meresap ke bawah, bumboni karo ubi lan sayur mayure. Nang Indonesia sing dadi ubi sapa? Kita, rakyat cilik. Angger sing nang dhuwur takarane pas, maka sing nang ngisor pun derek makmur, derek enak rasan kabeh. Iki maksude wong Papua. Ning nyatane sane kita Indonesia terjadi kodhok ngorek ungkang-ungkang ngingu ayam ayame tarung nang kandang. Sing nang dhuwur pada ungkang-ungkang rebut bener ning ora tau ketemu bener e, pada rebut kekuasaan, rebut jabatan, akhire nggone ngingu ayam ayame tarung nang kandang. Masih sambelani masyarakat malah diadu domba karo polisi, akhirnya masyarakat bingung sampai hilang nyawa gara-gara sing nang dhuwur pada ungkang-ungkang. Anehnya malah ke Indonesia sing kebakaran hutan Riau kali Kalimantan lah malah KPK yang dipadamkan. Langgar sampai KPK padam, maka sinten sing badhe mbelani masyarakat cilik. Lah aneh nih kita Indonesia, ulane DPR anggar pegawene turu yang ngono. Ning anggar pegawane turu sekali gawe undang-undang malah keliru. Masa pitike tanggane dolan malah sing gawe pitik kenang denda. Ngurusi pitike tanggane temen, sing larat de pirang-pirang. Ulane wingi pas 17 Agustusan, kulo ngaji teng daerah Bantarsari. Ning pas Agustusan kulo sumerep ana ora mung bendera layur tok, ora mung bendera abang putih, mboten namung gapura tok sing dicet abang putih. Kulo mlebet teng desa, weruh ana wit pring woe plastik. Diisi banyu warnane abang kuning ijo. Ngasih wit pelem wit jambu bemelu bae woe plastik. Lah nyung kan mikire dadi kaya wong Papua. Wit pelem kan kudune woe pelem, betul? Wit jambu kudune woe jambu, leres. Misal niki wit pelem wit jambu ngasih wit pring bae woe plastik. Nyatane nang Indonesia akeh wong ngakune bener, ning nyatane woe ora bener. Wit pelem woe plastik ngakune Indonesia tapi ngancurake negara. Anak sing ngakune Islam tapi malah akhlake wudu Islam. Wit pring woe plastik ngakune pejabat tapi mangani duit rakyat. Niku jenenge wit pring woe plastik. Tepuk tangan maksudnya apa? Maji kaya kampanye. Mulane sak niki anggere nonton TV rasa emosi, nonton berita rasa darah tinggi. Nek jenengan bingung arep melu sapa rasa bingung. Caket kali Mbah Kiai, derek kali Mbah Kiai, ben urip niki tidak diombang-ambingkan oleh zaman. Bu. Ibu. Ken caket kali Mbah Kiai ketularan barokah ilmune. Amin. Ternyata sing dados pemimpin Pak Lurah. Dinten-dinten Pak Lurah digoda setan. Setan sing goda piantun alim, setan sing goda para pemimpin, namanya setan Akwan. Setan apa? Bukan Bakwan. Akwan niku setan yang khusus mengganggu para pemimpin. Dadi anggere pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok korupsi, pemimpin kok ngapusi, namanya bukan pemimpin, tapi ketularan setan Akwan. Rungokna, durae. Saya Pak Lurah. Jadi gak enak. Jadi Lurah ya resikonya gede, ibarat gendeng. Napa Bu? Gendeng mulia manggone di atas. Tapi ngeniku nek gendenge bocor kudu gelem diogrok. Dadi gendeng resikone gede, gelem kudanan, gelem kepanasan. Dadi gendeng resikone gede, nek Pak Lurah gendeng kita rakyat adalah tiang. Akhirnya gendeng ngomong karo saka.
Saka benak ya nangisor kiyuben. Saka benak kowe dadi rakyat gari ngomong kenyong. Ini tadi genteng hutan-hutanan panas kepanasan luput maning bocah cilik nakal nyerampangi watu luput maning gone dadi lurah ngger musim hajatan kondangan pirang-pirang nek ora kondangan ya jare ora pengertian ngger kondangan yang teke akeh luput-luput gone dadi lurah gentenge ngendika begitu. Saka terus jawab, genteng, ya mantan dipikir pancen bener kono nang dhuwur nang isor kiyuben. Tapi kan misalnya kono tongkrong nang dhuwur nyong saka sing angkat. Betul? Anak presiden, gubernur, bupati, DPR, DPD, kepala desa, kita rakyat yang angkat. Betul? Aja main-main lurae. Tenggini hadis kudsi dijelaskan ada tiga golongan manusia urutan ditangleti kali Gusti Allah. Yang pertama datang ternyata sing ditakoni adalah seorang pejabat, ternyata pejabatnya pejabat lurah, tapi itu lurah ini lurah kono ngisor langit ato. Sang lurah ditanya oleh Gusti Allah, lurah, aku krungu awak murid ning alam dunya aling ibadah lurah sing amanah, apa betul? Jadi Gusti, kula niki lurah paling tanggung jawab. Ana rapat nyong mangkat, ana wong melarat kabeh tak bantu, turun bantuan kabeh tak bantu sesuai dengan porsinya. Kula niki ana pengajian ya mangkat. Istighosan derek, kula nggih caket kali para kiai. Wes, kula niki lurah paling amanah. Ternyata Gusti Allah mangsuli kadzabta ngapusi. Jebule awakmu nggone sregep mangkat pengajian pas lagi nyalon lurah tok. Rasa kagak alasan ngana mlebu neraka blus lurah mlebu neraka. Udu lurah kene. Kono. Kroya-kroya. Ngarani lurah nyong apa? Jadi lurah kroya ketularan kene. Sanes-sanes kroya sanes gandru mau priko ngisor langit ado. Ada lagi nih golongan yang kedua yang datang wong sugih sampai dipanggil teng Gusti Allah begini, Agnia, aku krungu uripmu nang alam dunya dadi wong sugih sing dermawan apa ya? Njidu Gusti, kula wong sugih ahli ibadah, kula sugih ning aku ahli ibadah, kula ahli sedekah. Kula niki mung nyah-nyoh. Ana masjid tak bantu, ana bangun musala tak rewangi, yatim piatu tak santuni, fakir miskin tak rewangi, tangga teparo padha njaluk utang nyek utangi. Kula niki wong sugih paling loman. Ternyata Gusti Allah mangsuli kadzabta. Ngapusi? Jebule awakmu nggone seneng aweh, nggone seneng tulung karena kepingin diundang loman. Ra usah kaken alasan, nganah mlebu neraka. Blus mlebu neraka ketemu lurahe. Datang yang ketiga, yang datang orang alim, ilmunya tinggi. Ditanya sama Gusti Allah, wong alim, ilmumu kau dapat dari mana, kau amalkan kemana waktu nang alam dunya? Gusti, kula niki dinten-dinten ngajaki wong kon padha ngibadah, bahkan kula niki wong alim paling amanah, kula ahli ngibadah. Soale nopo? Kula dinten-dinten ceramah, kula sedinten ceramah ping telu terus. Wes kula niki wong alim paling tanggung jawab. Ternyata Gusti Allah mangsuli kadzabta. Ngapusi jeblawakmu nggone dinan-dinan ceramahmu nggo golek duit to. Rasa kaken alasan ngana mlebu neraka blus ketemu lurae. Wong telu reunian. Loh, manusia mau ngeritik kan harus mau dikritik.
Betul. Lho nggih mboten ngelek-elek lurang kene wong ora tau ketemu nembe ketemu kiye. Lurang Kroya. Oh, dadi lurang Kroya nu pindang kang kene. Sanes Kroya sanes gandrung mang mriko ngisolangi tadoh. Kulane ana menungso ketika dicabut nyawane. Mripate meremelik tutuke mesem madhepe sebelah nengen. Kenapa kok setone begitu gampil jare ngrasakna seulara dadi siji? Kanantuke seto bener-bener ciri-ciri husnul khatimah. Karena tengah dunyane aling ibadah dicabut nyawane lara ora kerasa. Karena langsung meruh nikmating swarga. Ning ana menungsa hobine maksiat ngasih sekarat ora gelem tobat, bareng dicabut nyawane mripate mendelik tutuke mamah ilate melet-melet. Melet-melet. Angger melet-melet berarti ora mati ngledeki sampe. Mripate mendelik tutuke mamah ilate melet. Saged dipraktekaken, Bu? Na'udzubillahi min. Maka ono syair, syaire para bojangga. Aja sira banget banget nggonmu bunga ono dunya malaikat juru goneng lirik malaikat arep nyabut nyawanira yen wis teko ditimangsa ora bakal bisa sumaya. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ya Muhaimin ya
Kanjeng Nabi titip pesan kali Abu Dzar, jadi disafina fa inna bahra amik wa aksiri zati fa inna safarat tawil. Artinya, perbaikilah perahumu karena lautan ini sangat dalam. Cari bekal yang banyak karena perjalanan ini sangat jauh. Mula mumpung tesi diparingi urip, hayataka ubla mautika. Gunakanlah masa hidupmu sebelum datang masa matimu. Mumpung tesi diparingi kesang, kita urip teng alam dunya ken bener-bener jaga iman, ken dandosi akhlak. Urip niki kathah cobane, urip niki kathah ujiane. Sing salate ora ketinggalan diparingi ahli ibadah, keluargane guyub rukun, sak zuriat keturunane pun kok diparingi musibah sakit, itu namanya ujian. Namanya ujian. Tapi bagi menungsa sing salat baper plotas pengajian radoyan ngomongnya Allah, wateknya Allah, sifatnya Allah, senengnya padu, pamer pelit, berdidil, kucerin jelantir, kayu bil kudandil. Ketika dia kena penyakit, itu namanya azab. Tapi ana, menungsa sholat babar plotas, pengajian ratuyan, pelit berdidil, tapi sugih, sehat, orang anak meriange, niku namanya istidroj. Napa Bu? Istidroj niku banda dunya sehat sing ngilakani. Soale napa? Diparingi sehat, diparingi banda dunya, ora nggo sangung ibadah sing mlarat nggone mikir, iya ya ke kaki A. Salat ora pernah, sedaku ya babar blas. Ningalake sehat ora ana mriyane. Dadi resepe sugih kuwi kudu pelit lan ora salat. Akhirnya sing melarat pikirannya kayak gue. Ini jangan salah, itu namanya istidroj. Bandatunya sehat sing nyilakan nih. Ini walaupun kita sinoso bandatunya nembotan kathah, tapi cukup anggo putane ngaji, putane sekolah, alhamdulillah anaknya manut soleh-solehah. Gue ngibadah, nangalak ya kepenak. Ketika kok diuji karo penyakit, itu namanya ujian. Dan ternyata ujian iku kangge orang-orang yang beriman dipun tes seberapa istiqomah antuke ibadah, seberapa konsekuennya antuke ibadah. Nabi Ayub alaihi salam dipun uji penyakit yang begitu luar biasa sampai penyakit kulit menggerogoti badan Nabi Ayub alaihi salam sampai busuk badanipun Nabi Ayub. Sampai baunya anyer, baunya amis, istrinya meninggalkan Nabi Ayub alaihissalam, kaumnya pun rakuat juga meninggalkan Nabi Ayub. Tapi satu yang tidak busuk saking badanipun Nabi Ayub, engge menika manah hatinipun Nabi Ayub ingkang tansah kagem zikir ibadah kali Gusti Allah. Mula persis kagene tanggal 10 Muharram Allah menyembuhkan menika Nabi Ayub alaihissalam total mantung saking sakitipun. Maka ternyata ujian werni-werni, ana sing rukun karo tanggane tapi ora rukun karo mantune. Niku ya ujian. Wong kene ana sing kaya kowe? Akeh. Wong iki mangkat. Bisa rukun karo tanggane ning ora rukun karo mantune. Nongko-nongko ngondok nolane mantune. Jan pamiten endi mantu? Lah kepertiane. Ana teras kotor gelem nyapu, grabah pirang-pirang ra gelem grabah, stangine awon ora pengertian. Bareng gelem masak asin letek. Jenenge mertua ala. Ngondok ngandak nak ayi bedewek. Ulane jenabi dawuh man salimal muslimuna min yadihi walisanihi. Sebagus-bagus umat Islam sing saged jaga perbuatane, jaga lisane, saking kelakon sing ora apik dumateng umat muslim sing liyane. Nek kurung bisa ngomong sing apik, luwih becik meneng. Meneng cara mriki napa? Mendel cara proya silent please.
Tegene kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari jenabi tahu tegene hadis mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut, sing iman kali gusala iman karo dino akhir hendaklah ngentikan sing sae, boten saged ngentikan sing sae, lebih becik meneng meneng niku lebih apik ketimbang ngomong ala kadang ana pengajian gelem urun ora rewangi ora rawuh ya ora tapi ngomongnya ala mungkin ana sing aja gue Wadan-wadan kaya mereka aling ibadah kabeh amin Allahumma amin Allahumma amin. Lutan gini Al-Quran surat Al-A'raf ayat 179 Gustalo ngantika akan walakot zara'na li jahannama kathiram minal jinni wal ins, sungguh akan kami isi penduduk neraka jahannam dengan jin dan manusia. Tegene keterangan tafsir Ibnu Katsir dijelasakan bahwa ternyata Gusti Allah menika sampun nyiapaken bakal calon penduduk neraka jahanam. Sinten iku calon penduduk neraka jahanam? Salah satunya teks tengene ayat menika lahum qulubul la yafquhuna biha, menungso-menungso sing duwe ati tapi hati ini ora kersa memahami ayat-ayatipun Gusti Allah. Dua hati tapi hati ini atos, dua hati tapi hati ini wangkot, nganggeras atos hati ini biasanya keras kepala, kepala batu, batu kepala. Nganggeras atos hati ini biasanya duwe akhlakul ngeyeliah. Akhlak nopo? Ngeyeliah. Delina wong le ora mempan. Contoh Kang, rika nek pengajian mangkat tapi kok ora pernah tumon jenengan salat. Jawabane ngeyel. Urusan amat kok amat bera urusan. Urip-uripku ora salat ora apa-apa. Eh kaki suta sing dina-dina salat yang melarat bae. Itu namanya akhlakul ngeyeliah. Jadi nang tangga nih Kang wis tua aja dolanan kipit bagi berpatut tua jadi gentok bae aja mabuk isin karo tangga teparo isin karo Gusti Allah, ayo nyumpi lagi belajar ngibadah bareng-bareng belajar jadi ngakun terus-terus jawabannya ya loh sing mabuk aku kok duit-duit ku mabuk nang umahku ngapain ku sing ngumut sing maksud nyong sing nanggung dosa ya nyong lah ngapain kowe sing pada repot ya pancen bener sing maksiat rika sing dosa rika tapi nek dunya niki kakek mau gawe dosa gawe zina Gusti Allah murka nurunaken gempa bumi tsunami angin puting belum ngamuk sing modar udu rika tok resiko ditanggung bareng-bareng. Kalau jenabi dawuhaken salah satu perkara sing bisa ngerusak amal ibadah adalah waqaswatul qalbi, dan orang-orang yang keras hatinya niku wong-wong sing saged ngerusak amal ibadah piyambak. Mergo napa? Duwe ilmu tapi boten ngamalaken ilmune, delingaken karo wong liya ora mempan, merga ngakune paling bisa, ngakune paling bener. Bahkan ternyata wong pinter durung mesti bener, wong bener ya durung mesti pinter, tapi luwih kepenak minter na wong bener ketimbang bener na wong pinter. Kok Mbah Kakung guyu? Luwih kepenak minter na wong bener. Wong anggar bener, contohnya jenengan. Jenengan langkung sepuh ketimbang kawula. Walaupun niki sing belajar ngomongan bocah, jenengan rawuh ta mriki mergo bijaksana karena paham masalah agama. Maka luwih kepenak ngenteni wong bener ketimbang bener na wong pinter. Wong anggar kadung ngakune pinter, akhirnya dieling wong liya ora mempan. Sing akhire duwe akhlakul ngeyeliah. Kula nun sewu Bu, kula wau sanjang kali Bapak Kiai Tusiman. Leres nggih.
Pak Kiai, kula munggah camping ten ya nek mumpuni kasik munggah kasik. Wah, cocok kula Pak Kiai. Danang apa sih mumpuni? Nggih, Pak Kiai, soalé menawi ngaos kok ngantos dugi kesontenan melas sing padha ngaji, kok boten kebagian salat ngasar. Bisa bae, ketek wae ngerti. Sing jenenge wong wadon nek bubar pengajian kadang ora langsung bali ngomah, Pak. Mampir-mampir dhisik. Rata-rata wong wadon wong yang juga wadon. Paham kula. Wis bali rampunge ngaji jam 5 sore. Nukene dugine kesontenan sih rampunge jam 5. Jane niate kondur ning nang dalan diampirna. Saripah. Kengene dalan dhisik. Lawas ora ketemu, kan kan terakhir ngaji ketemu nang Gandrung Manis. Ya alo yuritem. Ya lawas ora ketemu ya. Cerika tambah sehat we waras ya alhamdulillah makmur. Ki ngene Saripah, nyono be gawe kamar mandi rega 1 juta. Ini. Kandak kamar mandi seprapat jam gone pamitan 10 menit bareng balik kang gone yuri tenang dalang Saripah ketemu maning karo sing liyane. Saripah kang ndi dening bali ngaji sore temen? Aku tes mampir kane beritem nembe gawe kamar mandi 1 juta. Sing deca kamu nyambung reka rasa percaya karo yuri tem kene ngomong pancen kaya kae kaya tut. Kau omongnya wong anu gawe kamar mandi ben utang pirang-pirang. Maka nyatane kaya entut. Sebali ngaji malah gawe dosa. Takkan ngumah jam 6 kurang seprapat. Membiarkan sholat ngasar ngemek banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Anaknya jawab, ma cewo. Ibu neng jawab, Pak, kitulung anaknya diwawiki disit. Neng ngarep sholat ke, mokora kebagian ngasar. Akhirnya malah anaknya sing semor manyung bebah karo bapake. Tenang apa sih, bapake senengnya nganggo tungkak, ma. Biyunge nggone mawi iki karo jengkel. Nggone niat usali fardhol maghribi salasa wal rebuni wal khamisi dirompok. Ulane anger wayah sore niku kula ngaos nyewone gase. Wong sampe nggih niku mboten keduman ngasar. Apa maning wong bar salat zuhur niku mesti mripate karo ngantuk. Mau pake itu siman bisik-bisik teng kula mumpuni wong kene kadang nek ngaji cokan ngantuk anger bar zuhur. Kok kados niku Pak Kiai akhire pake ngendika gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene. Gedang kludruk dipangan uler wong ngantuk mangakaro. Mula Gumer Mirdon pakar ekonomi dunia mengatakan the success man is one who can manage the time. Kowe asli basa Gentasari. Orang yang sukses adalah orang yang pandai mengatur waktunya. Mula Gusti Allah ngendika akan innas salata kanat amal mukminina kitabam mauquta. Salat iku kewajiban bagi setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Kula gadah pengalaman. Kenalane kula bakul sate ning satene larise luar biasa. Syaratnya gone dadi pelanggannya harus punya nomor teleponnya. Soalnya nek boten telepon disit dugi mereka jelas boten kebagian satenya. Karena buka dari jam 10 pagi tutup jam 4 sore. Lah kula sempat ngetes jajal nyong teka ning ora telepon disit ketemu utuk nyora kebagian sate anu wis tutup soalnya kula dugi mereka bar maghrib. Akhirnya mikir ki bakul sate ya ora
api karo tanggane. Nah, supirnya jam lor api kepresi, kan tanggane pada nyambut gawe. Kudune waktu ini ditambah ya sampai jam 8 lah atau jam 9. Kan akhirnya bintang gak terbaru pada nyambut gawe kabe. Lah waktu ini jam 10 masih jam 4 toh. Lah akhirnya kulo ketemu pas lagi telpon, telponnya wis pesen sate, duki tenggene bakul sate, temenan Pak Karji lagi ngipasi sate sing dipesen teng kulo. Akhirnya kulo terus lenggah teng sebelah Pak Karji, grok. Praktek cerita, kata praktek tapi protes. Lenggatan sebelah. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Dan saya Pak Kaji ini kalau juga merikin jalan pun tutup. Lanyung kan ngomong nek aringgon ku aja ngasih bar maghrib. Ngocah papat benyong wis tutup untung sate ini. Loh Pak Kaji kan bok jere sapa. Jenengan kan karyawannya kata, malah karyawannya be tangga taparone jenengan. Nek kepengin bagi-bagi rezeki kan kudune mantan ditambah. Mantas dugi jam 8 tawane jam 9. Lah kula sanjang begitu malah bakul sate ning mangsuli. Mumpuni, kowe iki sapa kok ngatur nyong? Nyong kan sing duwe warung. Ya terserah nyong buka jam pira tutup jam pira. Tak kowe ngerti rezeki kowe ora nang warung. Rezeki gua ora nang sawah, rezeki ora nang pabrik, rezeki ora nang kantor. Rezeki gue anak ing langit. Lah apa kowe nembe ngerti nyong ki tutupe jam 4. Nyong bisane tutup jam 4 bar ngisan nyong istirahat. Ning bengi nyong gari macu langit. Macu langit. Iya gua macu langit. Rezeki gue anak ing langit, dadi nyung gone macul gue tengah wengi, gone sholat tahajud, gone sholat hajat, aku gone zikir tadarus Quran ora konangan wong liya, tapi gue kana takon dadi tak gue ngerti, mulane satene nyung laris ya gue, merga bengi nyung senenge macul langit. Oh kaya gue Pak Haji, iya iya, ya wis lah ora apa-apa ki nyung tukang ceramah tak ngaji karo bakul sate. Bakul sate nih terus mangsuli nyung dititip pesen nang guru ini aku kon seneng mangan longan turu longan. Niki pesene guru kula pun begitu. Allah yarham almarhumah Romo Kiai Marzuki. Kula nggih gadah guru kiai ugi kula sebut Mbah kula piyambak. Kawit kula kelas 3 SD kula pun ceramah piyambak niku sing mucal kawula. Ning pas 2018 kula teng Indosiar 2 hari persis badhe grand final, kalau kurang 2 hari badhe juara tunggal, piyambake sampun kapundhut rumiyin wonten ngarsanipun Gusti Allah. Terus memang mboten mriksani langsung kalau saged juara satunggal. Wong niku mawon sakderenge piyambake dipun pundhut wonten ngarsanipun Gusti Allah, piyambake rawuh tanggene gubuke kula dengan kondisi nun sewu sukunipun sampun rada bengkak karena memang kagungan paringan ujian menika penyakit ginjal. Lah ternyata mon antuke tindak nitih motor kali putrane tenggene kubuke kula sampai nun sewu brangkang ngantos dugi pintu arpane nggene kubuke kula. Kula seteng Jakarta teng karantina bapake kula lagi ngobor sapi. Tewingking. Nah ternyata Mbah Kiai kula ngundangi Bapak Kiai kula jeneng Arwan. Wan Arwan. Aku ora ngerti mumpuni arep kaya-kaya nang TV. Loh, kaya-kaya dos pundi, Mbah? Ya nyong waktu lagi mumpuni jaluk dongaring nyong pancen ora ngridoni. Lah kenapa, Mbah? Aku ki ngerti mumpuni kena bocah bodoh, orang ada ilmu apa-apa. Mulanya orang tak izini mengindosiar. Tadi ya tak izini yang anak mangkat nih kudu siap kalah. Ngomong kayak kue wan. Nah siap kalah nih ku kepripun Mbah. Ya iya kon mumpuni mikir. Sing dipikir aja menang etrok ya kon mikir kalah barang. Kayak kue wan. Kewan nyong wis kaya kaya rasane wan. Dadi ngesuk mbok mumpuni bali tulung titip napesen mbok nyong ora menangi. Ampun ngendi kangaten Mbah. Insyaallah Mbah ki menika diparingi sehat panjang yuso ngantos mumpuni wangsul mugi-mugi Mbah tetep saged momong mumpuni ora wan kayane lho. Mulane aku titip pesen karo kowe tulung sampe nang karo mumpuni.
nek sampe mumpuni Bali sampe nah dadi bocah aja sampe duwe sifat sombong apa maning nyombong nang ilmu mumpuni ra duwe ilmu apa-apa anake wong ora duwe anake wong desa bocah cilik kirem merongos sing disombong apane lagi ayu pinter ngilmu berak kenang gue sombong apa maning mumpuni ing atas anake wong desa pesen katus niku kiai niku lo tenanan juru kula juara setunggal yang mbake mboten saged menangi kula ning alhamdulillah ngantos dugi sak mriki kula derek belajar saking para kiai-kiai kula kula ngetes sing ngangsung ilmu tegene pondok pesantren Darussalam Jenggalu Purwokerto Romo Kiai Harir Sofa menika kiai kawula ugi Abah Ibnu Mukti pondok pesantren Al Amin Pakuaran menika nggih kiai kula ingin kula mbeti SMS teng Pak Kiai mumpuni kapan nggih bali karing pondok kelingan gue kita penyung urung dibalekna ini kita berarti balik-balik nah sampai disentil nang Pak Kiai kon cepet dibalik nah onje Kiai ngenjang kula tak derek sowan maksudnya Kiai ini kula ngelingaken sing jenenge tiba kudu marani sumur lah kula niki sanes Kiai tapi kula niki teko ngertos pirsa teko Bu teko niku cara cilik lah cara cilik kan isine ora sepira mau ngecok limang gelas bis kentongan menawi kula teko Mbah Kiai Pak Kiai niku ceret ceret kan volumenya ageng mau ngisi 15 gelas BTC lebih mulanya angger teko mau nine idir-idir angger ceret mau nine kebetane mumpuni kali para Mbah Kiai mula alhamdulillah kula titipi pesen kali Kiai kula biyen nangger bar sholat subuh Kiai kula niku pasti nyuwuk kula nikulah sing kula kelingan kali para kiai kita begitu antuke muncul ilmu luar biasa kula berben bar sholat subuh niku pasti dipun suwuk karo Mbah Kiai rengeng-rengeng aja turu sore kaki ana dewa nglanglang jagat nyangking pokor kencanane gelendung tukang orjene ketok ngledhek aja turu sore kaki ana dewa nglanglang jagat kon seneng mangan longan turu longan kon seneng rialat puasa puasa sunah dilakoni poso ramadan jangan sampai ditinggalkan kon seneng aweh tulung karo tangga teparo turu longan turune ya kon dilong kon seneng melek wengi nderek qiyamul lail salat wengi salat tahajud salat hajat aja lali karo maca Quran wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan sabange sing gelem takwa kali Gusti Allah Gusti Allah bakal paring dalan kula niku lah yang namanya kita nderek haul harusnya menika dipun critakaken rumiyin sejarah kesangipun Allah yarham al mahfur lah Romo Kyai Haji Muhammad Yusuf sepatus kagem teladan para santri ugi sedaya masyarakat wonten ing desa Layang Sari mula alhamdulillah kulon derek mireng saking Pak Kiai Gusiman pilih Allah yarham almahfulah Romo Kiai Muhammad Yusuf anggini pun berjuang dakwah luar biasa wonten ing masyarakat Layang Sari muka-muka kita sebagai penerusipun dipun paringi sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat ugi kang barokah diparingi ilmu ingkang nafi ingkang manfaat dunya tumugi akhiratipun amin Allahumma amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal Alamin memang pun jam pinten nih jam sekawan pengumuman dari akhirat sing sapa wonge derek ngaos dereng dipimpin doa ko ibune kukupen kondur among ko bapake mbojo maning balik maning ora sida bali
kula mboten badhe mimpin doa karena kiai kula titip pesen sadurunge kula bojo alias sadurunge payu rapi. Meniki mboten pareng mimpin doa. Entah napa maksud kiai kula, tapi berarti Pak Kiai kula tesih bener-bener nganggap kula santri. Dados santri nggih kudu ngalap barokah kali dhanipun para kiai. Samangke doa badhe dipun imami kalian Rama Kiai kagem rasa takdim kula santri dumateng kiai. Derek tetungo, mugi-mugi kita sebagai masyarakat saged rasakan perjuanganipun Allah yarham Rama Kiai Haji Muhammad Yusuf sakduryahipun putra-putrinipun Rama Kiai Haji Muhammad Yusuf dipun paringi dados anak ingkang soleh solehah, anak ingkang berwakaiun, ingkang sakit membenjol junjung turun tematang tiang sepuh, dipun paring sehat panjang yuswa, usaha manfaat ingkang barokah, semerambah tematang kita para jamaah, kita dipun tetepakan islami, dipun tetepakan imane, dipun tambahi ikhsane, kabar sehat panjang yuswa, usaha manfaat barokah, pungkasan kesang sakit husnul khotimah, amin Allahumma. Amin Allahumma amin. Mungkin turang pun sangka rumin samangke doa tipun imami kalian Rama Kiai lonjon waktu lengkang satu menit kangge Rama Kiai kita derek ngimami doa wonten ing pawasan dinten menika saking kalau saya istus daya kelepatan nyenaking pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikan usiku monak sehidak wallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Rama Kiai. Sholawat ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.